Music Lewo Audi Pendino Pro Adiasa Yo, Mas apa wis lali sliramu Besamono yen dolan karo aku Pancen wis suwe tau ketemu Wis semestine lali aku Matur semandun dumateng sekawan kadang menyanyi saking AK Music Production ingkang dipun senenguyung lewat Pro Audition Pendino Pro Audition ugi. Saderipun dipun lajengaken ada acara panglipur sinaring perkadang AK Music Campur Saringges ada acara panglipur hiburan dipun sik kesantai sedal. Mentini ada acara ingkang salajipun ninji sambutan ingkang angka sewisan sambutan dari ketua